Banyu le, banyu. Bar dahar napa to Mbah kok pun keselak kaya ngoten? Piye, Nduk? Bar mangan apa kok wis keselak kaya ngono? Biasa, Nduk. Aku lek bodo-bodo ngene iki biasane nggone putuku. Disuguhi dimasakne. Masakane apa Mbah ki mau, Mbah? Bothok curek. Dadi rodok nyanggrok kene nang intel-intel. Nyantol teng intil-intil. Omben, Mbah. Kene le, omben. Iki banyu apa iki? Rasane kok asin? Jajal, ombenan. Oh iya le, iki pomora bodho ngono tenan kowe tak jak ngulon rono lho. Gelem Nduk, roh kowe ngulon rono roh. Nanti Mbah, nek ngulan ki nanti. Ngulon duk terus ngalor titik. Wah, aku genah iki. Ngendi? Mujang Karangrejo. Kok malah mujang Mujang Polsek ngono. Oh, polsek to. Takon turu kono. Sik ya Nduk ya. Sarehne iki sik sasine Sawal. Adewe bodho sik bodho oleh 5 dina. Iya ta. Adewe elek-elek ya kudu ngucapke. Nah. Cek meneng ae. Aja omong dhisik. Ya kayak ndang ngomong to, Mbah. Ya kayak ndang ngucapne ngono. Iya sik to, mikir kok. Wabarakatuh. Urung ya Mbah ya. Uluk salam ki ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dipek mburine, aja dipek buntute tok. Oh, lah aku mong piye? Wabarakatuh. Kuwi sing kliru, Nduk. Lah ya sampean ki tak bener ne, Mbah. Lah iya sing bener piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus aku mong piye? Wabarakatuh. Nah, kok diomongi aku sing kliru kok ngengkel. Aku ki kliru. Ayo ndang diucapno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ra enek suarane kabeh to, Mbah? Sik, Nduk. Iki aku tak tutur delot wae. Wong salam kuwi wajibe muangsuli utawa dijawab. Ya toh? Dadi lek kene assalamualaikum kudu dijawab
Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Nah, ngono. Ngaten nggih ibu-ibu nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya sing teng mriki jawab kula dongakne mboten kutahan bensin niki. Sampai kutahan wae cilaka. Nggih, kula ambali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongake panjang umure. Amin. Sehat badane. Amin. Kathah rejekine. Lan ugi enggal lunas utange. Oh, kene biyanter ketok akeh dhewe iki utange. Wayah kuwi. Nggih, alhamdulillah kula saking rombongan Nyukarya Muda sarehne niki tasik sasine Sawal sepindah ngaturaken taqabbalallahu minkum wa taqabbal ya karim. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tuku kupat dipangan karo santen. Menawi Ora ngono, Mbah. Ora ngono, Mbah. Sing viral-viral kuwi ora tuku kupat. piye Nduk? Piye Nduk? Niki ora saru lho ya. Iya. Iki ngene iki ya apik. Jembut Eh, kecelup santen, Mbah. kuwi apa kuwi, Nduk? Menawi luput nyuwun ngapunten. Oh, alah parian ta kuwi, Mang. Iya. Wah, aku langsung mak teratap ngono. Celup santen iki ndane oleh dirubung semut. Aku yo ngono iki, Mang. Yo aja kuwi. Lah piye, Mbah? Yo liyane. Parianmu piye, Mbah? Yo Lah pomo aja kuwi, Mang. aku iki mau jane ya ora ngerti apa, Mbah. Aku dibisiki iki lho, Mbah. Dibisiki sing ngendang. Tukang kendang. Oh, layak. Loh, sing kendang iki to? Heeh. Kok tak kira kendange iki, Mang. Berarti kendange kok Iki putih. ngono, iki ngono ya menungso, Mbah, diwehi nyawa. Oh, nggih. Jembut. Kok kuwi neh rambut putih koyok santen. Ya toh? Nggih. Yen enek lupute nyuwun ngapunten. Ngono lho, Nduk. Arepku ki mau ya ngono, Mbah. Lah terus kok iso medun rene? Lah wong lek omong rong tutuk aku ya mek gur teko jembut ngono Hei, tok, Mbah. dibaleni neh sian. Adewe ki jaranan sing mengandung tatanan tuntunan. Dadi aja sampe muni ngono kuwi. Gak pareng nggih, Mbah. Ndak pareng, Nggih. Nduk. Pangapunten ingkang kathah niki tasih ulan Sawal Idul Fitri nggih. Idul Fitri. Lah, nggih. Dadi ndak pareng muni ngono ya. Nggih, kula tak ngucapke minal aidin wal Wal faizin. faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, yang Nggih. mana sing apik. Semua untuk kru Nyukarya Muda. Lepate ingkang kathah mbok bilih kula sak rombongan gadah kalepatan. Nah, apik ngono, Nggih. Nduk. Berarti kosong. Kosong. Wis, iki lho, Bos. Nyuwun sangune, Mbah, tapi. Lho, iki wis kosong lho, Nduk. Nggih. Dadi iki kok mulai ya kosong lho ya. Ya mboten, Mbah. Nyuwun sangune lho, Mbah. Sango. Nggih. Engko gampang. Ndang bukaan HP-mu, barcode ndang tokno hiris ya. Kene Mbah gaul kok. Iki ngene, Nduk. Nyukarya Muda ki sing wis biasane ditabuh jaranan lak metu ngono ta, Nduk. Nggih. Iki spesial ning sasi Sawal, iki engko jarane ditokke. Ya ta? Jarane ditokke. Ditokke teko kene. Ya, Oh, teko ya, kene ya. ditokke ding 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 ding. Teko kene dibeleh. Dibeleh. Yo kon joget nang kene, ngono lho, Nduk. Iya, iya, Mbak. Ngono dadi iki Nganggo iringan lagu. ora Lah nganggo apa? iringane solawat. Solawat. Dadi ben koyo Pak Yai munggah. Yo lagu karo gamelan iki lho, gendeng-gendeng gamelan iki. Iya, iya. Ngono. Lah, dadi iki memang seje desa mawacara, seje jaranan, seje kreasi. Ngono ya, Nduk ya. Nggih. Ayo Mas, kendange Mas. Ayo jajal. Kendange. Nyapa ditabuh iki? Dolen. Dolen gitu ku pempes karo gitu ku susu. Susune anake bos. Nggih. Wis alhamdulillah lho iki, bose ya tas dipinaringi apa? Momongan. Iki sok mben lek pitonan. Wah, geden-geden. Jaranan ki 7 dina 7 bengi. Hah?
YouTube. YouTube. Alhamdulillah bolo-bolo YouTube iki ya bodho nglumpuk. Tak dongake kabeh muga-muga pinaringan sehat. Bariki akeh hiburan, bariki akeh kegiatan, sehat selalu, rezekine lancar. Nah ya, ayo Mas ya, Nyu Karya Muda. Pripun, Mbah? Nyatu ya jenenge kreasi ki rena-rena. Nggih. Jaranan ki macake ya rena-rena. Nggih. Pehno iki sik sasi bodo, ya to? Nggih. Cek iki madhep rono ben ketok. Nah. Lah sing ditokne malah botol Yakult lho, Nduk. Jan ra nyimpang botol Yakult tenan. Kono amur kancane, ge gendul pertalit ya. Kono rada rono. Nah. Wah, nyatuk ya Nyu Karya Muda ki nyatuk ya seje nyatukan. Nyun sewu, Mbah. Pripun? Nggih. Lah, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nah, menika jaran sing nomor setunggal namine sinten? Namine jaran sapa jenengmu? Olga. Celukane Oglek. Namine Olga. Celukane Oglek. Oglek. Omahe iki lho, perapatan ngidul lho. Niku dapat. Mana Oglek? Alah gayamu. Tok sini. Alah. Anakmu delok. Wah, beneran sesuk lek nangis ibuke awakmu takon macak ngene iki. Ben meneng. Niku bengi niki dapuk napa, Mbah? Dapuke Yai Semar. Yai Semar. Nggih, dan iki Mbah Semar iki ngono punakawan, Nduk. Punakawan. Oke, baik. Heeh ta. Iki dapuke Semar. Jajal tak tokne neh ya, Nduk. Nggih. Sapa ngerti engko bar Mbah Semar metu, tak tokne neh sing metu buta. Ayo, heeh. Sarane rada galak iki. Sarane rada galak. Iki kok gak kaya jaran sing nomor 1 mang to, Mbah? Lah ya kok galak men to iki. Lah kok metune? Kok sajake? Iki ngerti aku, Nduk. Piye, Mbah? Kok galak ki ngerti aku. Ya apa? Birahi. Jarane wis birahi. Wayah ngedu. Wayah nyontekne iki. Wayah nyontekne. Ya. Tenang. Wah, iya Nduk berarti. Iki birahi ngono lumrah. Mergane wis ana sing didu saiki. Dadi kok mau njaluk ngono ana jujukane. Ono. Lah iki setahun kepungkur nang Blitar iki sik urung duwe gandengan lho, Nduk. Saiki ya wis.
Nah, jaran sing nomor loro kuwi jenenge sapa, Mbak? Iki ngono jenenge tole gareng, Dok. Tole gareng. Tole gareng iki lek mlaku po sing kecancik sikile iki. Heeh, iki sing lek iki tole garenge Nyukarya Muda. Ora kecancik siji, ning kabeh dadi kencal-kencal. Kencal. Ora wong bengi iki jaran gareng kuwi mau metune langsung mancal mbae. Lah iya kok ora duwe duga blas. Kene. Minal Aidin. Wes. Kono, nggonmu kono, keliru. Galak tenan iki ya. Jaran kok agresif lho. Oh iya iki. Wis ngiler anune. Ayo. Iki neh ya Nduk, tatane neh ya. Nggih. Ah, iki. Kandaria kandha manuke apa manuk podang pencokane dhuwur gedang aja mencok dhuwur gedang pencokane tukang gedang re sawong ledak jos madhep rono. Nah. Tole Petruk iki, Nduk. Iki tole Petruk. Tapi nyuwun sewu niki Petruke. Niki kaslupan kala jengking. Dadi iki jambule ning ngarep iki. Iki parane ning mburi ngene lho, Lela. Kok iso mok parane ning ngarep? Nah, wis. Mosok mandeke yo ndingkluk ngono to, Mbah? Ngadeg kene sik tak dongkrake. Nah. Lah, lek ngene iki kan yo bagus to, Nduk. Nah, nek ngono katon ndok iki ngadep rene to, Truk. Madhep rono dhewe, Truk. Lah, ngono lho. Lah, ngono lho. Jambule lek ketok kenceng yo. Wah. Ireng dawa. Ireng dawa jerawik. Mas, jan koyok penangkal petir, Nduk. Kono parkiran nih, kene. Wah, pinter-pinter, jarane bagus-bagus. Masalah. Ngene iki po yo larang yo, ngene iki. Siji, loro, telu. Oh iya, sik enek, Nduk. Iki sik enek. Ya. Ini madhep ngarep. Ndingkluk. Sret. Wajahe madhep ngarep. Nah, wis. Ini iki gonen. Anu iki saman zoom ya, Mas. Deloken. Iki saman zoom kok saman juduli Rodong Opak Gadung, ngene ya. Aja merenges. Kono, parkir kono. Mundur. Jarane bengi iki kok nyeleneh-nyeleneh ya, Mbah. Aneh-aneh. Sing metu kari dhewe iki dapuke dadi apa iki, Mbah? Iki ngono dadi bagong. Dadi bagong. Heeh. Wetenge gedhi apa ora, Mbah? Gedhi jane. Oh. Wis sampean buka isine di siti scan ngono meri. Oh. Lah sing mburi ya gedhi apa ora, Mbah? Sing mburi. Heeh. Sing mburi trepes. Sing mburi kudune gedhi ya ketara lek ada entut gedhi. Endi? Kuwi. Iki apa gedhi?
Wekku. Oh, wekmu. Wes ya iki ya. Iki wis genep ya punakawane. Saiki tak tokne asli jaranane New Karyo Muda. Sing asli. Sing asli. Iki jelas sing bagus-bagus iki. Jelas sing bagus Ya. Ayo nih. Warga New Karyo Muda. Doyo! Ayo, doyo pedot. Katon sigra joget Katon bagus priasane. Bijil saking sanggar pangriasan New Karyo Muda. Siji loro telu papat lima enam wes dok. Sampun cekap. Jarane wis jangkep 6. Nggih. Sing loro keri-keri iki mang asli jarane New Karyo Muda. Asli jarane New Karyo Muda saya sudah tidak asing lagi. Sudah tidak. Karo sing etan dhewe. Sing etan dhewe rambute gondrong sapa, Nduk? Daya. Daya. Sang pencopet. Engko diringkus mung. Ora masih pencopet hati seorang wanita. Oh iya. Halo ya. Halo. Halo ya, Mas Daya pedot. Bengi iki ora pedot lho ya. Ora, iki Ora. aman. Sing kene karo sing keri iki mang loro iki mang pawakane cilik dhuwur, Nduk. Iya. Heeh. Sesuai karo sasi Sawal. Nggih. Di sawang kok kamera malah koyo Astor. Opak gambir. Bapak gambir. Ya, wis iki genep 6 ya, Nduk. Nggih. Tak titipne awakmu karo sak kanca. Nggih, Iki Mbak. anak-anakku iki ben padha joget. Nggih. Iki saman mong engko sampe titi wancinine paripurna pagelaran. Ngene ya, Nduk ya. Nggih, Monggo nggih. sareng-sareng New Karyo Muda. Vesya Audio. Sang pate sigra anata baris nyawiji gomolon dampyak-dampyak kumregut lampahe kumrapaking watak miyangagadhe kumbalaranga bai soraknya kumuro bulawing wasana para tamtama waraga New Karyo Muda lumaksana magita ing baris Bayak siap siaga
Dinding sang
kendeng kabegal dening Sang Prabu Jarang Sregi. Sang Ratu Jarang Sregi. Apok-apok Suraprata Jaya Prata Jaya Kita. Kasusul dening Sang Prabu Jarang Sregi. Prabu Jarang Sregi yang sami ngreksa panjaluk Ambekal tindake prajurit Bantarang ing prajurit Prabu Klana Sewardana ingkang rangsang pinenganten Boy Prabu Klana Sewardana kanthi sopaning Ayu Dewi Sangga Gendut. Ratu Jarang Sregi. Prabu Jarang Sregi. Ora bela kados pundi bebaripun kawula sak kanca ada kok saged ngaturaken sugeng pinarak, sugeng amirsani. Sumangga. Sumangga.
Karyo Udo tegel angon cati apa wis dadi nasibku yen sliramu ninggalake aku kowe kena tega aku nanging aja tega karo aku.
Son uji mring pangeran Son uji mring pangeran Mugia kadang mitra sami kalis lir ing sambikala tinebehing saking bilahi Ong sekaring bawana langgeng Ong sekaring bawana langgeng Dadak wulung kang manggon ereng-erenge gumelar Nyukarya muda banding kaya kewajiban nyuwun tambahing pangestu Sun matek ajiku angobong menyan putih beluk kang aran seser biru Brantayuda Brantayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden amrang watak angkara murka durjana judi arep tunggul tanding adil ing kono marganing sapa kang tumindak duraka bakal tumeka pralaya Brantayuda Brantayuda
suwun ritno
tansah manggi ora rejo tinepeno kudu lan rupito
Raja Muda. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatiku rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatiku rela berkorban untukmu, dambaan hatiku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama bayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Kau kasih, ku sayang. Oke. Kembali diucapkan selamat malam kawasan Rejo Agung tercinta. Malam hari ini kehadiran rekan-rekan konco-konco dulur-dulur dari keluarga besar New Karya Muda. Juga kerja bareng Vesia Pro Audio Super Geleger.
super jeduk. Jeduk. Ya, Jawa Timur Indonesia matur sembah nuwun bosku. Tentunya juga menghadirkan diva-diva cantiknya Indonesia, artis-artis topnya Jawa Timur, bintang-bintang terbaiknya Indonesia yang tentunya dihadirkan buat panjenengan guna menghibur panjenengan, memberikan suguhan-suguhan terbaik, tampilan-tampilan terbaik, perform terbaik yang insya Allah bisa menjadi nuansa tersendiri juga kesan tersendiri buat panjenengan semuanya yang hadir malam hari ini. Bareng Yukarya Mudo, Vesya Pro, Audio, bareng di all artisnya, NKM Music Indonesia. Nyantol. Sik. Ruwet kabelku. Awas lo ya. Oke, ini dilanjut nyanyi lagi ya. Mungkin ada requestan, kita tanya-tanya dulu yang sebelah sini. Requestnya apa? Tawanono Mbak Widya. Apa ya Maunya requestnya apa? ya? Lagu-lagu terbaru mungkin dari tukang syutingnya ada request lagu apa enggak? Enek opera Mas. Enak opera Mas? Apa? Piye? Sabar. Jangan Tunggu lama. Piye? Apa ini? Dikasih apa dulu ini? Piye Mas Kibot? Sikap. Mas sikap aja ya. Sikap. Tidak jadi yang IC Teru. Ada requestan. Sikap ada requestnya Ya. soalnya. Enggak apa-apa. Nah ya ora apa-apa mengawan wis Orang mang ora kan masalah ya. genti sing delok genti. Wow, ngono ya. Yoi. Oke. Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe sok melu ngrungokne. Fotomu isih tak simpan, nggo ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedelo ning ngimpi yo wis rapopo. Nganti tekan saiki kowe lunga ninggal aku mbok ra ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Yeter dilarani goyang
Nopo kabeh kenyataan. Sekali lagi. Nyekar yang wedang asik. Nganti tekan saiki aso Esek-esek. welu ninggal aku mbah ra ngerti. Anda mau stadion pancet. Oh ye, buku Bima Wene Energy. kono yo mbah karo sapa aku neng kene saka ati mung kanggo kowe. Sikat yo. Yen ngerti ora koyo ngene ora bakal bisa tinggal kiri. Oh oh kowe salah aku tak salah. Yen hubungan ojo nganti pisah. Yen sing ono waktu kok ketemu bisa wae kasih ke awakku. Wong aku lunga opo kudu bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Terima kasih. Yen ngerti larane koyo ngene ora bakal biyen tak tinggalke. Mbok kowe salah aku tak salah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Ayo. Yen sing ono wektu kok ketemu pisan wae tak sikap awakmu. Ngomong aku lunga apa kudu bertahan. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Terima kasih. Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Oke, satu tembang spesial ya dari requestnya Sikap. Sudah Terima kasih ya dihadirkan. Mbak ya, sawernya. Terima kasih banyak, semoga rezekinya Ini semakin satu lagu dulu. lancar ya. Oh satu Satu lagi, lagi. satu lagi. Ini dikasih apa lagi ya? Mungkin mbaknya mau request lagu? Apa Mbak? Apa? Boleh sekali. Oh rungkat. Rungkat Mas. Oh rungkat. Oh sing anyar-anyar. Ini kamu berkeliling hantunya. Takut saya. Hantunya iso request lagu bareng ya. Tunggaleka lagi emang apa toh Mas dhisik dhewe? Sampeyan tekone telat toh? Iya iki Lah ketoknya kok tekoni njaluk Kerry. tunggaleka iki? Apa yo? Wit. Oke. Oke, dikasih lagu terbaru kembali Ya ya. ini dikasih yang baru-baru ya Mas Iya, ya. iya, iya. Sambil menghibur. Sampean tunggalekane ndelok setelan ulang YouTube.
Oke, kita tunggu dulu ya, sabar ya. Sik digerayai. Sabar Eling-eling dulu. Mas. Ndak tak susu-susu. Oke. Kembali orang nyukar yang muda. Satu tembok spesialnya ya. Kita joget lagi. Sing nyawer oleh iki. Spesial. Udun rono dia. Tak terbalas janji hanya tinggal janji sakit hati yang ku rasa Ora apa-apa. sekian lama ku menunggu saat-saat bersamamu dan kini aku kembali siksa menanggung rindu semua sia-sia. Sabine coba ujung. Aisi teru bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai lagi. Demi cinta kita ku korbankan segalanya. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan.
Kembang senate tak tandur ning jero atiku. Saiki wis ramupus garing ayu. Semono uga rasa katresnanku marang awakmu. Wis pro ilang kepangan lakune wektu. Gelang kayu sing biyen tak wetene awakmu, tondo tresno ati nalikane maos pati sembok gawe nekangan. Apa wis ra ono ansine karomu wong ngelamun yen eling kutha Madiun.
ninggalke aku umpama kowe rambute aku sing dadi kucinte umpama kowe sikile aku sandal jepite suwe-suwe tak rasake malah ora pernah dhewe do besaku kok kaya ngene uripku neng kaleng-kalengan iki piye nate tak liwati bergandengan tangan podo aku capek janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci demam bagus tega temon ninggalke aku umpama kowe rambute aku sing dadi kucinte umpama kowe sikile aku sandal jepite suwe-suwe tak rasake malah ora pernah dhewe do bejaku kok kaya ngene uripku bejaku kok kaya ngene uripku Yung karya muda. Adoku manungsa kurda kurda rukuk sejati sampurna sujud wujuding sukma lumba lan bareng nyawa sakabehing sapa durga Bali ana papan gununge dewi-dewi Bali ana papan gununge dewi-dewi gleger-gleger wangsula nugraha gleger jager wangsula nugraha gleger-gleger wangsula nugraha gleger jager wangsula nugraha yung karya muda